Jaranan dangdut kreasi sinden winong tulung aku aja nganti ninggal tresno sing yasa sinten nak cakepan niku nak? Pak Cahyo pun tadi lah. Oh, Pak Cahyo. Iya. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Tak ceritane. Apa? Jenengan kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kae yasa gending lagu sakbone. Yo umpama Pak Sukron kok gawe lagu sakbone jos no. Ini kok putrane lagi yasa bawa ya gak apa-apa. Pak iki ora ngajar banget. Rene nak mau ayo. Monggo nek kersa. Gila. Nek ape to suarane? Jos, Mbak Wino. Sinden ana sing gua iki Madangkara sinden. Ojo digua tak temune. Ayo suarane apik-apik. Saestu piye kok sinden ku penggirong loro. Suarane mantap kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke anggere tase ora ilang suarane lho. Lek irang cepak muringe kuwi. Isine apa to? Ora perkara isine. Semangat ngono kuwi. Nggih lho nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Nek ilang karek limit kok. Bener Pak, iki cerdas kita kan. Tenan iki. Patute iku dijak lho Pak. Delok temenan, sapa-sapa diuring-uring. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jarangke. Lho alat ana. Wala. Ada. Oke. Alat kuwi gamelane ora melu ning Lampung ya melu. Arane melu. Berarti kula Pak Om tasih Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Jarang iki lho gak keri. Ora perkara isine. Antar kae. Nanti kancane arep absen ning telat e. Ayo. Ayo. Ora Mbak Gundul tadi telat kabeh. Mangga diaturake ninggal katresnan winong nawangse coba kaya apa yuk. Mas kare tak lenggah nggih sini kok. Ora ben melu menikmati ngono lho. Nggih, menikmati. Alasan banget. Budusen piye? Sapa? Sing akan lenggah sapa mau? Budusen. Budusen lah, manut karo budusen. Nggih sini kok. Mboten lho, bukan sih lu ngerti kok ora. Ngenek-ngenek Pak niki Pak, iki bajine wis males Pak. Dipotong Pak niki Pak. Kang ngerti kok modele kok. Piye? Kerja lungguh. Dipotong. Heeh. Sing dipotong ge apane? Ya aku jaringan anu dipotong. Wong budosen apa kedah bukasi to? Wong niki yo dosen kok. Oh iya to, dosen Wis iki. dos kok. Ayo nyanyi. Sampal kono. Aku pergi negara. Yo diantarake, dados.
Thank